tahu. Proses briefing arep tek lur. Dungo iki konsisten. Istiqomah iki konsisten enggak? Istiqomah terus terusan toh. Dungo iki istiqomah. Lah kok Mbak Sutin wis metu. Baik, bisa saja. Kagetmu ning anu yo. Masih piye iki mandek yo. Masih piye lho Ten? Mandek iki. Rumah mandek kan kaget tuh. Jelas nih omongane Ten. Langsung podo ngono lho, buka warung kan iki rame sugih wis dino lah. Lah kok lek sugih wis mlaku to. Arep kok tawani tak kandang wedhi tawano lho. Tawani kene sudut menoleh arep. Wes Ten, kandang wedhi sih lah. Wedhus kok jak kok tawani kok jak omong. Yo mbok menawi. Kowe jeneng pedhot galimu san pedhus bareng ketawan. Kuwi lho ten wedhuse wis renek. Untung-untung ngono. Tumbas brengkes. Nang kok lek enek wong takok utawa enek peda. Ku mbok anu-anu. Iya, wis minggu sik, minggu sik. Mungkin kira montor ah. Apa ngono ya tahun nggih, nggih ngono ya. Iya. Wis. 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 Proses syuting akan dimulai. Pak, kita mulai syuting, Pak. Kita di briefing ya. Gimbalnya rusak, Lur. Enggak, video ini getar, mohon maaf ya. Gimbalnya rusak. Gimbalnya joget-joget. Briefingnya dengan apa? Dengan Tegalan. Kuren nak, tuh. Gak aman. Siapa? Aman. Bapak, bapak. Oh, no api. Pelan. Wah, diaring, Pak. Monggo, siap. Siap, monggo, Pak. Mbak audio. Ngobrol sik, Dadal. Wes, sik. Ora lah pedet. Pedet. Do maju. Gaya HP ya. Saya tak jemuk ya. Ora, pedot. Ini lagi ngambil HP lur. Siap. Action. Kok urung digawe? Urung digawe. Gawane es batu. Action.
Alur bareng yo. Siap. Bali roll. Roll terpaksa engko goyang gak apa-apa yo. Proses syuting lu. Iki ada tim laku antri sembako. Rolling. Action. Ngene iki aku kok jaider kok opai ora. Yo kok lek entek tak opai, lek ra entek tak opai sik to. Kaken kemlecing kurang mlecing. Piye? Yo lek lek muterne sregep lek nyambet gawe sregep tak terne. Dicek tenan, cek yo koyo ngoten. Kene esak mono e. Ono kuwi kok mosok kene. Yo atur kon ngeterne ider ra diopai. Terus kan wis teko mek jah. Cah, bangun. Tangan ibu nilai cah. Harap mo. Cah apa harap sudah ini? Cah apa harap sudah ini? Jajal toh. Kedaan web kriang kasi gedakan. Jajal toh lejah lo pernah masak minian. Kan kayak neng shootingan nenek. Lejah lo pernah masak minian. Ya wong aku nget atel kriang kasi rona di gedakan pas. Gedakan pilih. Ini surang. Sekak. Kayak sekak kok. Tuku pora. Tapi ya tuku. Tapi ya tapi lah ngenyang. Ngenyang ini tangkapnya ini. Ngenyang pauin terus tangkapin ngenyang. Oh, terus ini tawani apa tuh salah usaha ngono ya. Seten tawani ono apa tuh salah usaha. Sip, tak rekam. Berarti kena dhisik tenang sut enak rumah sakit. Nek aduk mepet ya. Melaku sih yuk.
Duh, ranya umri. Apa perayaan? Ini ngene apa? Iki panganan apa iki? Cerang. Kok jangan cerang enak. Ayo. Nah, itu yang yakin. Untung anu. Terus tutupi. Kamu kurangnya senang sih gak tuku buka banyak suara mas takut kamu ya arti iya lo suaranya Rene ya bikin dua kali oke aku mau oh tuh kira terus matang kalau terus mau anu rasa matangnya mantap matang kalau nggak kalau dia tak kerawat kerotong oke baca aku mau lo kira aku nah ya. Lah itu kucing sauting saya itu. Oh, lah baso, lah 3000. Mbak kene gak krungu, Mbak. Sing tono nang. 3000 papet tetang aja. Nah, temen gua aku lak tuku kurang sing dulu ya. Kaya malah kapol ngono ya kan juga kita Mbak tuku putara. Isine jin. Berapa tu dong? Berapa? Tek, pitek. Oh, yang Melayu. Tapi dia nak suara ni. Angganggi HP emang lo. Jilid soalnya. Yo, pasang mana dek? Yo, ni ni. Iki. Kui. Berca. Anu eh, sitok eh, anu eh, itu nak kita jual. Anu mau ikan terus. Ya, kita nak mau ikan. Kita nak mau ikan. Wah, terpilih tu. Kau ngobrol ni suara dek. Njajal. Sak suwi-suwi ning ngobrol. Iya, Mbok menawa. Luar sutine ora. Tawan-tawanan yo. Berarti dipancing. Saman pancing. Ndak sahan. Ndang talek jak. Aku kan ndak sanggane ngonoan. Ndang talek jak tumbasan ken ora aku kesel oleh jak katmang dijak. Enggak kok kayak jangan jaran tenan to. Iya. Berarti kok nganu ae. Ya dikek ngono ae. Aku yo masak lho pasan sepurane ten aku ngene pas masak padha karo nganu elek nek no. Ajune kok ngene kok beham. Oke. Wis cepet nang anu gak sanggae. Angel lho lek ngono iki. Beha lek jak. Lek rang nggih ngono no piye? Klambung bruket to iki. Wis kena iki. Nanti suarane ra mlebu. Gorengane sing ora bruket. Ya sing biasa ae. Ya wis. Kaya putih gedhe iki anu. Aku sing ngene. Seng jerang. Mendak lek urung rasane do sampean. Jereng. Aku nggih konten uwak sente kok. Enak lho iki. Nyatu iya syuting HP kecombrang. Iya, bahasa Indonesiane kecombrang. Kene kene cerang. Nek iki kaya suruh rasane. Ning Malaysia jenenge bunga kantan. Kaya suruh. Terus ning daerah Jawa Barat jenenge cinur. Roh ya. Iya ro nyatu yo lab didedoi. Aku dhisik ki emoh iki. Iki ya disuruh maca ayu ae. Iya wis. Kira-kira pindhi. Masa pindhi ra salah arep aku. Masa nek pindhi. Lah lek kang putih nanti to jane iki. Yo kuwe wis ro. Yo kira apa kok. Wis kuwe lek cah. Wes anu kok ae. Kene nang. Jelas ngono. Iki rong iki nggih basa-basi lah yo. Apa kok pojok nggone kok gak apa-apa. Lagi briefing lur. Sirang opo lu jenenge? Jajale aku tak rom. Briefing. Mbok gandrono yo. Kene lecah kesel aku mlaku. Ngono yo. Oke. Cucu yo lek iso yo. Iso ra. Yen njajal. Wis apa-apa ora anu, umpamane ora apik tikus. Boleh cak, aku masak dewe ten. Aku masak toten, aku masak dewe. Uwe nak lo ten, aku masak ten. Oke bos. Aku tak anu, aku ya harus prek kalau kayak itu. Briefing.
Bapak sutradara briefing. Wih, gana nyoteng kan yo? Tukang ngomongin itu? Iya. Ya Allah, ten gila nih gitu. Hene. Wah, uman, Pak. Enak banget sejalan ini. Jangan, ten gila nih. Hene, hene, ten mangan yo. Hene, ten mangan. Itu, omot tono yo. Enak, Lek. Enak, Lek, masakanmu. Gemong, yuk. Gemong, yuk. Gemong, yuk. Terus, Lek, suan aku yo. Gemong, yuk. Gemong, jangan, go. Yo. Terus, mari ngono. Tampakin tampan disitu. Aku yang jalo, lho. Aku yang jalo, lho, ten, go. Iya, tapi. Gapanan, yo. Iya. Kok pamitan, yuk, terusan, yo. Iya. Gajah, nipangnya, ten, om, matur suwon.